Piye, Dek? Kok koncor ya oper. Iya, oper iki koncor rek. Dek koncor rek. Sing ndi? Heeh. Kowe ora lah. Kokono Mas, kokono Mas. Lah ngene kokono Mas. Ayo Mas. Ayo digawe kabeh jarane. Niki pangundutane diabi. Engko pokoke Mas ayo, pokoknya kasih support ayo. Ini menyesal sama pangar jauh. Otabek para kandang putra. Motor sudah nuwun Pak. Aja. Ayo Davi, langsung serang. Masih langsung pecut. Ya, orang lainnya jadi pecut. Ya ampun, ayo serang tadi. Ebi masih. Ayo maju Davi, serang. Ya, langsung. Orang kok malah kok diambuk. Ya jangan. Kasih lagu ayo. Langsung selanjutnya. Ya, ayo joget ayo masih deh. Ya, ayo masih tepuk tangan semuanya. Ayo Mas, langsung disambung Mas. Mas jangan langsung dibaturi, ayo. Ayo jalannya melu joget loh. Nah, piye Dek? Jaluk bantengan. Oke. Pokoknya sawar-sawar pokoknya tak turuti pokoknya ini. Iku kon bantengan loh. Ya wis. Lah iku piye? Dicopot sik. Ayo Mbak Risol. Iki perang tanding yo lawan Wadyabala Celeng Grenggi. Ayo Di Risol. Lah. Ayo dikasih soto, kasih spot kang Gede Abi. Suarane ya wis kaya celeng tenan ya. Ngerti wae nek jalannya ayu. Iso kindo tadi. Was. Ya. Ayo. Kesel. Lelen Mas. Kesel. Terakhir luar biasa ini.
piye diabi? Hah? Masih yo iki kakake ngono ya lomo yo padha ae lomone. Lah, iku yo kesel lho diabi. Semangat. Ayo, celeng yo celeng majone. Heeh. Melu teng dia. Ya, kowe iso celenge no. Ya ampun. Celenge, ayo celenge dilakoni. No. Wah, no. Yo. Ya.